OTW ngarit. OTW ngarit. Ngarit OTW. Tempat yang sama. Walah dalane lunyu bolo-bolo. Walah. Dalane lunyu, dalane lunyu. Boleh. Dalane lunyu. Di tempat yang sama. Sini masuk dalane oh. Dalane lunyu pol. Dalane capek deh. Dalane kok lu. Sing ning kono piye? Ning kono ae lho. Terjadi. Yo sing ning kono ae. Kono ae. Delok kono sik.
Wah, sampai. Wah, tekan kene neh. Wis lokasine ajek bolong ngarite. Loro lokasi ning dindi wis ora ana, anane ning kene. Yo iki anjen tempate. Lho wonge. Wis ora iso luru lahan. Wis ning kene dibolan baleni yo lah. Piye lek? Lanjut. Wis ngono sik bolo ameh ngarit sik. Engko hasilnya tak sepilno neh, oke?